Mangkane Gusti Kanjeng Nabi niku nurun fauqa nurin. Gusti Kanjeng Nabi itu adalah cahaya dan cahaya di atas cahaya adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi niku kados lampu. Lampu niku mboten wonten cahaya yang bisa membuat bayangan di dalam lampu tersebut. Ono lampu duwe ayang-ayang, ono napa wonten? Tidak ada. Karena lampu itu adalah cahaya. Itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa nukarrim wa nu'addim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wassalaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, sampun didhawuhaken dek wau dumateng Kiai Imam Fathur Razak hafizahullahu taala wa ardhah. Sholawat niki penyambung manah kula lan panjenengan sing pun putus asa, sing pun uripe ruwet, sing wonten musibah napa kemawon, jawabannya hanyalah sholawat dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat niki penyambung, kunci daripada segala permasalahan. Sebab donya lan saisine niki wonten sebab adanya percikan nurnya cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang didhawuhaken dumateng Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi nafa'anallahu bihi wa bi'ulumih ten kitab Maulid Simtud Duror niku sahabat Jabir niku ditangleti kalih para sahabat lintune yang sampai meriwayatkan an Jabir Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu qala ya Rasulullah bi abi wa ummi akhbirni an say'in khalaqahu Allahu qabla al-asya. Duhai Gusti Kanjeng Nabi, demi nama ayah dan ibuku, apa yang pertama kali ada, apa yang pertama kali terbentuk, apa yang pertama kali alam semesta ini diwujudkan? Jawaban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha qoblal asya wa nuru nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Allah yang pertama kali ada dan pertama kali Allah ciptakan itu adalah aku sebagai cahaya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan cahaya ini memercikkan menjadi surga. Cahaya ini memercikkan menjadi alam semesta. Langit lan sak piturute, bumi lan sak piturute, langit pitu, surga, neraka, semuanya. Ini karena percikan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkane Gusti Kanjeng Nabi niku nurun fauqa nurin. Gusti Kanjeng Nabi itu adalah cahaya dan cahaya di atas cahaya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku kados lampu. Lampu niku mboten wonten cahaya yang bisa membuat bayangan di dalam lampu tersebut. Ono lampu duwe ayang-ayang, ono napa wonten? Tidak ada. Karena lampu itu adalah cahaya. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad tidak memiliki ayang-ayang. Mboten kados kula lan panjenengan, nek mlaku ana ayang-ayange. Lek Kanjeng Nabi tidak ada. Yang pertama diriwayatkan kenapa Rasulullah tidak memiliki bayangan, karena Nabi Muhammad adalah cahaya, dan yang kedua Nabi Muhammad tidak memiliki bayangan karena khawatir bayangan tersebut diinjak oleh makhluk ciptaan Allah yang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah niku mboten ridho lek Kanjeng Nabi niku diidai ayang-ayangin niku lho. Mboten wonten Kanjeng Nabi. Dan panjenengan dipilih oleh Allah menjadi sof yang masuk di dalam golongan orang yang paling mulia, yaitu golongan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki Rozak niku dawuh, boten wonten tiyang niku zaman sakniki yang memperbaiki hati. Bahkan mereka berbangga-bangga dengan dunia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah niku mboten ningali paras panjenengan, awake panjenengan, turunane sinten mboten ditingali. Tapi yang dilihat oleh Allah adalah niat lan batin atine kula lan panjenengan. Niki sing dihitung kali Allah Subhanahu wa taala. Niki wonten tiyang merasa bangga lek awake niku putune wali. Ngrasa lek awake iku mulya. Merasa kalau dirinya mulia. Aku niku putune mbah niki. Aku niku putune wali niki. Aku niku putune kiai niki. Bangga dengan nasabnya. Wonten setunggal kisah dalam satu majelis niku kumpul ono putune Habib niki, wonten putune kiai niki, cerita, "Alhamdulillah, aku niku putune Habib iki lho. Habibku mbiyen niku, mbahku niku iso mumbul, iso ngawang sampai sembayangnya tok dhuwur banyu. Tapi awake dhewe sembayang tok sampingi sumur siji, iki magome mudhun berarti." Ono sing lek mbahku niku biasane lek sembayang sampai tok langit Gusti Allah. Cerita, dhuwur-dhuwuran cerita. Sing sijine meneng lungguh tok. "Alhamdulillah, aku gak koyok sampeyan nih. Sakno sampeyan ini cerita sakake sampeyan ini." Apa sebab sampeyan bangga lek duwe mbah memiliki kedudukan azim di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Duwe kedudukan tinggi di hadapan Allah. Lek aku alhamdulillah, bapakku angon wedhus. Tapi aku dadi iso ngapalno hadis, aku iso ngajar ngaji, alhamdulillah. Sampai niku cerita, "Bapakku niku lho jenderal. Bapakku niku lho presiden. Bapakku niku lho gubernur." Lah, kuwe kuwi sapa? Eh? Kuwe sapa? Aku hansip. Mudun, makome niku mudun. Makanya lek wonten tiyang bangga mbek nasabe, "Aku niki lho putune iki, aku lho bagian dari ras ini, aku keluarga daripada Kiai Fulan, dari Habib Fulan." Eh, jangan kau sombong. Sesungguhnya engkau derajatmu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku nyeritakno aib dhewe niku. Lek wonten tiyang niku merasa kalau cucunya orang yang mulia, ngerasa lek awake niku dhuwur kastanya, duwe ras sing dhuwur, maka disitulah dia telah dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cupi lek panjenengan, "Alhamdulillah, bapakku hansip, kerja mencari nafkah siang dan malam. Alhamdulillah, aku sak dhuwure hansip. Nopo? Aku alhamdulillah jadi polisi, jadi TNI, alhamdulillah." Berarti makome rodok dhuwur saiki. Ini kurang orang yang beruntung. Makanya lek wonten tiyang terus kok bangga mbek awake karena memiliki nasab ras, maka dia adalah orang-orang yang bodoh, bahkan di dalam kebodohan yang tidak diketahui olehnya. Fal billah min dalik. Kan para rawuh, solawat niki adalah obat daripada segala musibah. Riyen niku wonten wabah cacar sampai kulit niku ngelokop. Lek corona seenak mati bar. Niki kulit sampai ngelokop sedaya. Zamane Sayyidina Aisyah. Zaman Sayyidina Aisyah niku wonten wabah seperti cacar. Koyok cacar, namung sak kepel-kepel gedine. So bayangno, pas tok ngene gulu, lah pas tok ngene lambe sak piro ya? Hak bongko ora iso mangan kowe. Niku cacar sak kepel-kepel. Bingung golek tombo. Maka Sayyidina Aisyah, beliau bertawajuh kepada Allah dan langsung berziarah ke makam Nabi Muhammad, bertemu langsung dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yaqadatan bila khilaf. Sayyidina Aisyah bertemu dengan Rasulullah dengan yaqadatan, dengan dalam keadaan sadar. Apa sebab? Riyen niku Sayyidina Aisyah lek sare ten sebelah Kanjeng Nabi. Niki pesareane Kanjeng Nabi, sampingnya niku kamarnya Sayyidatina Aisyah. Dan sampingnya lagi itu adalah makam ayahnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau ketika ziarah makam Rasulullah selalu menggunakan jilbab, tapi tidak menggunakan cadar. Ketika Sayyidina Umar ibn al-Khattab dimakamkan, mulailah Sayyidina Aisyah ziarah menggunakan cadar. Menandakan bahwa Sayyidina Umar itu pun termasuk orang yang memiliki peringkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena jasadnya bersanding dengan makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi kula lan panjenengan saged nglampahi yang diwasiatkan oleh Sayyidina Aisyah. Maka beliau pun bertemu dengan Rasulullah, diberikan isyarah untuk ngekum bekas jubahnya Rasulullah. Jubah Kanjeng Nabi niku dipendet, dikum ten toyo, dan air tersebut dibagikan, bekas kum-kumane jubah Kanjeng Nabi dibagikan di kaum yang terkena penyakit tersebut, akhirnya semuanya sembuh, berkah daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wabah tersebut diangkat. Ini juga difungsikan di negara kita. Insya Allah berkah daripada membaca sholawat, diadakan zikir, baca rotib, istighosah. Mudah-mudahan wabah ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar kita sudah ikhtiar, para rawuh. Ikhtiarnya social distancing, ikhtiarnya pakai masker, ikhtiarnya libur sekolah, ikhtiarnya tidak sholat Jumat, ikhtiarnya libur Idul Fitri, Idul Adha, semuanya libur, sudah ikhtiar. Ini saatnya kita berdoa, bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampun, sudah selesai ikhtiarnya. Jangan kita berlarut-larut. Jangan berlarut-larut. Wes ikhtiar, sudah ikhtiar. Sampai banyak tiang-tiang niku sing dipecat, tidak bisa bekerja, sampai utangnya ten pundi-pundi, anak bojone sampai keleleran, waliyadzubillah min dzalik. Sakno keadaan sudah begitu sulit. Wis susah urip niki, pun susah. Waktunya kita tawajuh kepada Allah. Waktunya kita berdoa, waktunya kita bersolawat. Ikhtiarnya sampun pun ikhtiarnya. Kita sudah ikhtiar hampir 1 tahun tidak sekolah. Hampir 1 tahun dibatasi kok oleh salaman sudah. Wes, waktunya kita bertawajuh, waktunya kita berzikir, bersolawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan segala musibah ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun tetap kita sebagai warga negara yang baik, tetap arahan pemerintah itu bagian daripada peraturan agama kita. Atiullah wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul dan perintah daripada arahan pemerintah kita. Harus datang dengan protokol kesehatan. Yo panjenengan nggae masker. Panjenengan harus social distancing. Ini arahan pemerintah. Yo wis, kita taat. Namun ikhtiar semua sudah dilakukan. Tinggal satu yang kita tinggalkan, yaitu istighosah. Dan ini pun diajarkan oleh Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab riyen niku dikepung kalih Jepang, apa dibombardir Jombang niki, apa diratakno, dientekno Jombang. Maka langsung nopo ikhtiarnya apa? Diajari bela diri, tidak mungkin. Jepang sudah mempersiapkan pesawatnya. Sampai akhirnya dikumpulkan kalih Mbah Wahab. Ayo nggawe istighosah. dengan membaca dongo sing kadang kita tidak bisa untuk mencerna, namun karena ucapan seorang wali min auliyaillah diijabah oleh Allah. Yo muni yo mosok ora, namun iyo mosok muni Al-Fatihah, wis ngono tok ae. Aja mbok tiru, tiru bae kowe diutang akeh. Lah muni yo mosok ora, namun iyo mosok muni, lah muni yo mosok ora. Jajal wiritan koyo ngene to. Tak jamin 40 dino sampai mlebu RSJ, tak jamin wae. Jelas pintu. Itu ijazah beliau berucap, bukan hanya berucap semaunya sendiri, namun ada isyarah wal bisyarah dari Allah dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kula panjenengan semua diberikan sehat sedoyo, berkah solawat ini diangkat wabah oleh Allah, dan mudah-mudahan majelis ini semakin bisa menyambungkan tali kerukunan supaya umat Islam ini gak didu terus. Ini diadu domba. Pemeneh ini sudah waktunya pilkada, didu. Wong Islam niki didu. Ini sudah mulai gerakan-gerakan orang-orang radikal, orang-orang liberal, orang-orang komunis wis mulai ngedu, mulai didu, ngelok-ngelokno jubah, ngelok-ngelokno cadar, nanti mengejek budaya. Sing golongane jenggot-jenggot iku ngelok-ngelokno niki bid'ah, kafir, mlebu neraka, sing bagian sing sitoke komunis iki senengane ngelokno cadar iku PKI, Pak, model-model koyo ngono iku. Hati-hati panjenengan. Sing ngelok-ngelokno surban iku PKI, dudu wong Islam iku. Pura-purake dadi wong Islam, tapi bukan Islam. Aliran apa yang mereka anut? Mencaci maki pakaian putri Rasulullah, mencaci maki pakaian istri Rasulullah, mencaci maki pakaian para kiai. Mbah Wahab surbanan, Mbah Wahab nggih jenggot, Mbah Hasyim surbanan, Mbah Hasyim nggih jenggot. Mereka caci maki. Faliyadzubillah min dalik. Hati-hati kula panjenengan nglampahi donya niki, jangan jauh-jauh dari majelis taklim. Indonesia, khususnya Pulau Jawa, ini didirikan dengan asas rukun, Pak. Gak ono ceritane ngedu iku gak ono. Ngelok-ngelokno tiyang niku mboten enten. Pemeneh kok ngelok-ngelokno, ah iki syirik iki bid'ah iki. Bagian dari mereka orang-orang liberal, kaum satanis, Freemason, anak buah Dajjal. Ya, dek sing siji niku anak buah komunis, sing siji anak buah Dajjal. Dan ini sudah mulai tangan kanan dan tangan kiri mengadu domba umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan mereka yang ingin merusak umat Rasulullah, khususnya kita berdoa NU, Nahdlatul Ulama, mudah-mudahan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dari orang-orang yang ingin merusak NU, mudah-mudahan diberikan hidayah oleh Allah. Jika memang Allah tidak memberikan hidayah kepada mereka, mudah-mudahan mereka dihilangkan dari bumi ini, insya Allah. Mudah-mudahan kalau panjenengan semua menjadikan majelis ini majelis warisan untuk njogo anak kula panjenengan agar tetap di bawah naungan Nahdlatul Ulama dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kula panjenengan di nglampahi donya niki diparingi istiqomah oleh Allah sampai kapundhut dalam keadaan husnul khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ingkang dalu menika kula lan panjenengan nglampahi kesaenan yang insya Allah akan membuahkan hasil kebahagiaan yang selama-lamanya dan mempermudah kita bertemu dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa alhamdulillah, ingkang dalu menika kula lan panjenengan bersama-sama para sepuh lan bini sepuh, para kiai, para asatid, para ulama, Alhamdulillah, ingkang hadir sederek kawula Kiai Imam Fatur Razak, Bapak Camat, Pak Lurah, para sepuh dan al-ahfillah walillah Sayyid Toha bin Hashim Ba'agil lan sedayane para asatid ingkang kawula mboten saged nyebut asmanipun, ingkang boten ngirangi ta'zim lan hormat kawula. Alhamdulillah, mudah-mudahan sebab peringatan Maulid dalu menika menjadikan segala kesulitan kita menjadi mudah. Segala penyakit menjadi hilang dan mudah-mudahan panjenengan yang memiliki hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadwal Majelis Aridwan selanjutnya hari Kamis tanggal 29 di Merak Orak, Sambung Gede. Karena hari Selasa dan Rabu Al-Fakir tidak ada di tempat, mudah-mudahan apa yang kita lakukan istiqomah untuk melaksanakan safari Maulid tidak dikurangi pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk mempersingkat waktu, kula suwun dumateng Kiai Imam Fatur Razak untuk memberikan mauidhah, memberikan ilmunya kepada kita sehingga semakin dekat kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng Kiai Imam Fatur Razak wedal kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Hadratul mukarramin, para alim, para kiai, para sepuh, para asatid, wa nahusubi dzikri, guru kita semua Al-Habib Husain bin Hasim bin Tuhaba Akil selaku pimpinan Majelis Maulid Ar-Ridwan Kota Tuban. Semoga beliau selalu dijaga oleh Allah, diberi kesehatan oleh Allah, dikasih panjang umur yang barokah, diberikan istiqomah di dalam menuntun kita untuk lebih cinta dan mengenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tidak banyak yang kami sampaikan karena Al-Fakir hadir di majelis ini ya tabarukan, derek-derek hormat. Nggih, saking senenge kula, sikil kula ini radi abuh. Nggih, seneng bahagia kanthi wontenipun Maulid ingkang dalam suasana kados mekaten menika tasih berjalan. Kula nderek bingah, mugi-mugi sedaya pinaringan istiqomah, pinaringan lancar bawa berkah fid dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kait wingi teng Muhdhor niku pun sikile pun ngempet, tapi nggih kula peksa mawon. Nggih, saking seneng kula wonten mawon nggih. Mugi-mugi seneng kula niki dipun ridhoni dening Allah, dipun tampi dening Nabi Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, seperti yang beliau tadi katakan, semoga dengan adanya maulid, dengan adanya solawat Nabi di wontenake wonten majelis demi majelis, kita mendapatkan barokah. Ada satu makalah yang kurang lebihnya seperti ini. Wa biha yatawassalu ila ridhar rahman wa tunalu sa'adah war rizwan. Dengan solawat yang kita baca, dengan tawasul membaca solawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatawassalu ila ridhar rahman, kita akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala berkat solawat, berkat Sayyidina Muhammad. Allahumma amin. Jadi untuk menggapai ridhonya Allah ini dengan cara kita bertawasul, kita selalu membaca solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi yang kita inginkan kalau tidak ridhonya Allah? Kalau sudah Allah meridhoi kita, insya Allah semua berkah, barokah umure, barokah rezekine, nggih barokah keluargane berkat Sayyidina Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin. Boten kalah penting malih wa tunalu sa'adah. Nalika kula jenengan iki kepengin sa'adah, bejo. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bejo nalika tasih teng donya, tasih gesang, nggih bejo mangke teng akhirat, boten enten malih dalane kejaba tansah hadir wonten majelis solawat, tansah kita basahi bibir kita dengan membaca solawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang terakhir, dengan membaca solawat dikatakan wa tajburu soda'al qulub wa tu'fa an azimiz dzunub. Dengan solawat yang kita baca, dengan solawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tajburu soda'al qulub, hati yang kotor, penuh dengan penyakit hati, penuh dengan rasa iri dengki, penuh dengan keangkuhan, kesombongan, ini nanti berkat solawat akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah memandang hambanya itu hati dan amalnya. Bukan rupa kita, bukan polesan kita, bukan pacaan kita. Dimana kita ini kadang sibuk memoles, macak urusan fisik, tapi mboten pernah dandani, molesi, macai ati ben duwe ati sing ganteng. Ya, kula jenengan kadang sibuk disibukkan dengan paes njabane zahire, tapi lali maesi batine. Di mana Allah yang dinilai, yang dipandang adalah hati kita semua. Bagaimana hati kita kepada Allah, bagaimana hati kita kepada Rasulullah, bagaimana hati kita kepada sesama manusia. Oleh karena itu, mugi-mugi kanthi kita hadir wonten majelis demi majelis ingkang wonten lebetipun Rabiul Awal niki, mugi-mugi estu-estu manah kula manah panjenengan dipun dandani dening Allah, sedaya kotoran diangkat kalih Allah berkat Sayyidina Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa yu'fa azimi dzunub, dosa-dosa yang kita lakukan berkat solawat, berkat Sayyidina Muhammad akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi yang masya Allah ya. Seneng masya Allah kula niku nggih. Terus bersolawat ya. Sampai kapan? Sampai kula jenengan iki dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad itu betul-betul nabi yang membela kita, yang sayang sama kita, yang perhatian sama kita. Nabi Isa niku nalika kaume niku mboten nurut, mboten taat, ditinggalno, dijarno, ora diurusi. Umat-umat yang pendosa. Tapi nek Nabi Muhammad, umat-umat ingkang tasih nglakoni dosa niku dipikirno. Disuwunno teng Gusti Allah muga-muga disepuro dosane. Niki Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang penuh dengan dosa tapi tetap solawat terus, boten ngantos leren solawate selagi kita tasih pinaringan umur saking Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa nukarrim wa nu'addim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wassalaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, sampun didhawuhaken dek wau dumateng Kiai Imam Fathur Razak hafizahullahu taala wa ardhah. Sholawat niki penyambung manah kula lan panjenengan sing pun putus asa, sing pun uripe ruwet, sing wonten musibah napa kemawon, jawabannya hanyalah sholawat dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat niki penyambung, kunci daripada segala permasalahan. Sebab donya lan saisine niki wonten sebab adanya percikan nurnya cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang didhawuhaken dumateng Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi nafa'anallahu bihi wa bi'ulumih ten kitab Maulid Simtud Duror niku sahabat Jabir niku ditangleti kalih para sahabat lintune yang sampai meriwayatkan an Jabir Al Ansari radhiyallahu taala anhu qala ya Rasulullah bi abi wa ummi akhbirni an say'in khalaqahu Allahu qoblal asya. Duhai Gusti Kanjeng Nabi, demi nama ayah dan ibuku, apa yang pertama kali ada, apa yang pertama kali terbentuk, apa yang pertama kali alam semesta ini diwujudkan? Jawaban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha qoblal asya wa nuru nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Allah yang pertama kali ada dan pertama kali Allah ciptakan itu adalah aku sebagai cahaya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan cahaya ini memercikkan menjadi surga. Cahaya ini memercikkan menjadi alam semesta. Langit lan sak piturute, bumi lan sak piturute, langit pitu, surga, neraka, semuanya. Ini karena percikan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkane Gusti Kanjeng Nabi niku nurun fauqa nurin. Gusti Kanjeng Nabi itu adalah cahaya, dan cahaya di atas cahaya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku kados lampu. Lampu niku mboten wonten cahaya yang bisa membuat bayangan di dalam lampu tersebut. Ono lampu duwe ayang-ayang, ono napa wonten? Tidak ada. Karena lampu itu adalah cahaya. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad tidak memiliki ayang-ayang. Mboten kados kula lan panjenengan nek mlaku ana ayang-ayange. Lek Kanjeng Nabi tidak ada. Yang pertama diriwayatkan kenapa Rasulullah tidak memiliki bayangan, karena Nabi Muhammad adalah cahaya. Dan yang kedua, Nabi Muhammad tidak memiliki bayangan karena khawatir bayangan tersebut diinjak oleh makhluk ciptaan Allah yang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah niku mboten ridho lek Kanjeng Nabi niku diidai ayang-ayangin niku lho. Mboten wonten Kanjeng Nabi. Dan panjenengan dipilih oleh Allah menjadi sof yang masuk di dalam golongan orang yang paling mulia, yaitu golongan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki Rozak niku dawuh, boten wonten tiyang niku zaman sakniki yang memperbaiki hati. Bahkan mereka berbangga-bangga dengan dunia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah niku mboten ningali paras panjenengan, awake panjenengan, turunane sinten mboten ditingali. Tapi yang dilihat oleh Allah adalah niat lan batin atine kula lan panjenengan. Niki sing dihitung kali Allah Subhanahu wa taala. Niki wonten tiyang merasa bangga lek awake niku putune wali. Ngrasa lek awake iku mulya. Merasa kalau dirinya mulia. Aku niku putune mbah niki. Aku niku putune wali niki. Aku niku putune kiai niki. Bangga dengan nasabnya. Wonten setunggal kisah dalam satu majelis niku kumpul ono putune Habib niki, wonten putune kiai niki, cerita, alhamdulillah aku niku putune Habib iki lho. Habibku mbiyen niku, mbahku niku iso mumbul, iso ngawang sampai sembayang itu dhuwur banyu. Tapi awake dhewe sembayang tok sampingi sumur siji, iki magome mudhun berarti. Ono sing lek mbahku niku biasane lek sembayang sampai tok langit Gusti Allah. Cerita, dhuwur-dhuwuran cerita. Sing sijine meneng lungguh tok. Alhamdulillah aku gak koyok sampeyan. Sakno sampeyan iki cerita sakake sampeyan iki. Apa sebab sampeyan bangga lek duwe mbah memiliki kedudukan azim di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Duwe kedudukan tinggi di hadapan Allah. Lek aku alhamdulillah bapakku angon wedhus. Tapi aku dadi iso ngapalno hadis, aku iso ngajar ngaji, alhamdulillah. Sampai niku cerita, bapakku niku lho jenderal. Bapakku niku lho presiden. Bapakku niku lho gubernur. Lah, kowe kuwi sapa? Eh? Kowe sapa? Aku hansip. Mudun, makome niku mudun. Makanya lek wonten tiyang bangga mbek nasabe, aku niki lho putune iki, aku lho bagian dari ras ini, aku keluarga daripada Kiai Fulan, dari Habib Fulan. Eh, jangan kau sombong, sesungguhnya engkau derajatmu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku nyeritakno aib dhewe niku. Lek wonten tiyang niku merasa kalau cucunya orang yang mulia, ngerasa lek awake niku dhuwur kastanya, duwe ras sing dhuwur, maka disitulah dia telah dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cupi lek panjenengan, alhamdulillah bapakku hansip, kerja mencari nafkah siang dan malam. Alhamdulillah aku sak dhuwure hansip. Nopo aku alhamdulillah jadi polisi, jadi TNI, alhamdulillah. Berarti makome rodok dhuwur saiki. Ini kurang orang yang beruntung. Makanya lek wonten tiyang terus kok bangga mbek awake. Karena memiliki nasab ras, maka dia adalah orang-orang yang bodoh, bahkan di dalam kebodohan yang tidak diketahui olehnya. Fal iyadu billah min dalik. Kan para rawuh, solawat niki adalah obat daripada segala musibah. Riyen niku wonten wabah cacar sampai kulit niku ngelokop. Lek corona seenak mati bar. Niki kulit sampai ngelokop sedaya. Zamane Sayyidina Aisyah. Zaman Sayyidina Aisyah niku wonten wabah seperti cacar, koyok cacar, namung sak kepel-kepel gedine. So bayangno, pas tok ngene gulu, lah pas tok ngene lambe sak piro ya? Hak bongkor iso mangan kowe. Niku cacar sak kepel-kepel. Bingung golek tombo. Maka Sayyidina Aisyah beliau bertawajuh kepada Allah dan langsung berziarah ke makam Nabi Muhammad, bertemu langsung dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya qadatan bila khilaf. Sayyidatina Aisyah bertemu dengan Rasulullah dengan yaqadhatan, dengan dalam keadaan sadar. Apa sebab? Riyen niku Sayyidatina Aisyah lek sare ten sebelah Kanjeng Nabi. Niki pesareane Kanjeng Nabi, sampingnya niku kamarnya Sayyidatina Aisyah. Dan sampingnya lagi itu adalah makam ayahnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau ketika ziarah makam Rasulullah selalu menggunakan jilbab, tapi tidak menggunakan cadar. Ketika Sayyidina Umar ibn al-Khattab dimakamkan, mulailah Sayyidina Aisyah ziarah menggunakan cadar. Menandakan bahwa Sayyidina Umar itu pun termasuk orang yang memiliki peringkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena jasadnya bersanding dengan makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi kula lan panjenengan saged nglampahi yang diwasiatkan oleh Sayyidina Aisyah. Maka beliau pun bertemu dengan Rasulullah, diberikan isyarah untuk ngekum bekas jubahnya Rasulullah. Jubah Kanjeng Nabi niku dipendet, dikum ten toya, dan air tersebut dibagikan, bekas kum-kumane jubah Kanjeng Nabi dibagikan di kaum yang terkena penyakit tersebut, akhirnya semuanya sembuh berkah daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wabah tersebut diangkat. Ini juga difungsikan di negara kita. Insya Allah berkah daripada membaca sholawat, diadakan zikir, baca rotib, istighosah. Mudah-mudahan wabah ini diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ikhtiar kita sudah ikhtiar para rawuh. Ikhtiarnya social distancing, ikhtiarnya pakai masker, ikhtiarnya libur sekolah, ikhtiarnya tidak sholat Jumat, ikhtiarnya libur Idul Fitri, Idul Adha, semuanya libur, sudah ikhtiar. Ini saatnya kita berdoa, bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampun, sudah selesai ikhtiarnya. Jangan kita berlarut-larut. Jangan berlarut-larut. Wes ikhtiar, sudah ikhtiar. Sampai banyak tiang-tiang niku sing dipecat, tidak bisa bekerja, sampai utangnya ten pundi-pundi anak bojone, sampai keleleran, waliyadzubillah min dzalik. Sakno keadaan sudah begitu sulit. Wis susah urip niki pun susah. Waktunya kita tawajuh kepada Allah. Waktunya kita berdoa, waktunya kita bersolawat. Ikhtiarnya sampun pun ikhtiarnya. Kita sudah ikhtiar hampir 1 tahun tidak sekolah. Hampir 1 tahun dibatasi kok oleh salaman sudah. Wes, waktunya kita bertawajuh, waktunya kita berzikir, bersolawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan segala musibah ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun tetap kita sebagai warga negara yang baik, tetap arahan pemerintah itu bagian daripada peraturan agama kita. Atiullah wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul dan perintah daripada arahan pemerintah kita. Harus datang dengan protokol kesehatan. Yo panjenengan nggae masker. Panjenengan harus social distancing. Ini arahan pemerintah. Yo wis, kita taat. Namun ikhtiar semua sudah dilakukan. Tinggal satu yang kita tinggalkan, yaitu istighosah. Dan ini pun diajarkan oleh Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab riyen niku dikepung kalih Jepang, apa dibombardir Jombang niki, apa diratakno, dientekno Jombang. Maka langsung nopo ikhtiarnya apa? Diajari bela diri, tidak mungkin. Jepang sudah mempersiapkan pesawatnya. Sampai akhirnya dikumpulkan kalih Mbah Wahab. Ayo nggawe istighosah dengan membaca dongo sing kadang kita tidak bisa untuk mencerna, namun karena ucapan seorang wali min auliyaillah diijabah oleh Allah. Yo muni yo mosok ora, namun iyo mosok muni Al-Fatihah, wis ngono tok ae. Aja mbok tiru, tiru bae kowe diutang akeh. Lah muni yo mosok ora, namun iyo mosok muni, lah muni yo mosok ora. Jajal wiritan koyo ngene to. Tak jamin 40 dino sampai mlebu RSJ, tak jamin wae. Jelas pintu. Itu ijazah. Beliau berucap bukan hanya berucap semaunya sendiri, namun ada isyarah wal bisyarah dari Allah dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kula panjenengan semua diberikan sehat sedoyo, berkah solawat ini diangkat wabah oleh Allah, dan mudah-mudahan majelis ini semakin bisa menyambungkan tali kerukunan supaya umat Islam ini gak didu terus. Ini diadu domba. Pemeneh ini sudah waktunya pilkada didu. Wong Islam niki didu. Ini sudah mulai gerakan-gerakan orang-orang radikal, orang-orang liberal, orang-orang komunis wis mulai ngedu, mulai didu, ngelok-ngelokno jubah, ngelok-ngelokno cadar, nanti mengejek budaya sing golongane jenggot-jenggot iku ngelok-ngelokno niki bid'ah, kafir, mlebu neraka, sing bagian sing sitoke komunis iki senengane ngelokno cadar iku PKI, Pak, model-model koyo ngono iku. Hati-hati panjenengan. Sing ngelok-ngelokno surban iku PKI, dudu wong Islam iku. Pura-purake dadi wong Islam, tapi bukan Islam. Aliran apa yang mereka anut? Mencaci maki pakaian putri Rasulullah, mencaci maki pakaian istri Rasulullah, mencaci maki pakaian para kiai. Mbah Wahab surbanan, Mbah Wahab nggih jenggot, Mbah Hasyim surbanan, Mbah Hasyim nggih jenggot. Mereka caci maki. Faliyadzubillah min dalik. Hati-hati kula panjenengan nglampahi donya niki, jangan jauh-jauh dari majelis taklim. Indonesia, khususnya Pulau Jawa, ini didirikan dengan asas rukun, Pak. Gak ono ceritane ngedu iku gak ono. Ngelok-ngelokno tiyang niku mboten enten. Pemeneh kok ngelok-ngelokno, ah iki syirik iki bid'ah iki. Bagian dari mereka orang-orang liberal, kaum satanis, Freemason, anak buah Dajjal. Ya, dek sing siji niku anak buah komunis, sing siji anak buah Dajjal. Dan ini sudah mulai tangan kanan dan tangan kiri mengadu domba umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan mereka yang ingin merusak umat Rasulullah, khususnya kita berdoa NU Nahdlatul Ulama, mudah-mudahan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dari orang-orang yang ingin merusak NU, mudah-mudahan diberikan hidayah oleh Allah. Jika memang Allah tidak memberikan hidayah kepada mereka, mudah-mudahan mereka dihilangkan dari bumi ini insya Allah. Mudah-mudahan kalau panjenengan semua menjadikan majelis ini majelis warisan untuk njogo anak kula panjenengan agar tetap di bawah naungan Nahdlatul Ulama dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kula panjenengan nglampahi donya niki diparingi istiqomah oleh Allah sampai kapundhut dalam keadaan husnul khatimah.